kepingin kita liwat nopo mboten liwat nopo-nopo mboten kangelan me ape liwat melok-melok apa sing diduweni yai gitu, sing diduweni guru-guru sing diduweni para wali kangelan di pondok nopo daipun Sayyiduk Taifah Asy-Syaikh Junayd Al-Baghdadi radhiyallahu an napa dawuhaken at-tasdiq bi ilmina hadza wilayah wong sing iman estu wis gak mikir macem-macem nggih wis gak ngrekoyoso apa wae pokoke pokok percaya karo ilmune para wali-wali sing diparingno dening Gusti Allah menyang para wali-wali iku ndudukno wong iku ya wali ana ngersanipun Allah. Niki kira-kira enak napa mboten? Nggih. Napa dawuhipun malih? Wa idza fatat kal minnah fi nafsika fala tafutka antu saddiqa biha fi ghairik mek sampe awakmu gak diparingi anugrah peparing dening Gusti Allah sing diparingno menyang para walinipun Gusti Allah kon ojo sampe ketinggalan ojo sampe liwat nopo ketinggalan nipun niku liwat gak estu gak percaya karo peparingipun Gusti Allah menyang walinipun Gusti Allah percaya apa sih susah percaya niku nek cara teng dawuhipun Gusti Allah napa nika fa illam yusibha wabilun fatal ngeta mek kon niku gak kedumanan udan deres gremis-gremis seger-seger urip-urip lho ngitu lah pun gak napa kira-kira saman kali kula mesti ini ngakoni dadi wong sing mukmin dateng Gusti Allah nek sampean ngakoni wong sing mukmin dateng Gusti Allah mustine niki memahami nrimo lak ngeten ta mek sampean boten trimo berarti sik durung sampurna iman pun Gusti Allah wa dzakir fa innadzikra tamfaul mukminin innama yatadzakkaru ulul albab ponta wis ndelok gawane awak mampu niku yak napa kula kali sampean mek pancen mampu dadi wong gagah monggo mek pancen mampune sebagai pendengar yang baik sebagai penerima yang baik sebagai orang yang tunduk dengan baik trimo ojo otak-otak akal inna fi dzalika ladzikra liman kana lahu qalbun aw alqas sam'a fahuwa syahid karo-karo niku padha wong sing duwe kemampuan wong sing gak duwe kemampuan tapi gelem estu ngrungokno percaya wa huwa syahid tetep disaksini karo Gusti Allah kurang apa niki aja gampang cilik ati dadi wong niku kadang-kadang kula kali sampean niku mboten krasa napa mboten krasa wah cerita-cerita ngono manakib-manakib ngono iku lak critane wong biyen ta nek awak-awakan iki gak mungkin niku enten apa mboten wong sing ngomong itu ya kadang-kadang enten sing nuwe nemen niku enten kadang-kadang tuh pini sepuh kena penyakit kaya ngeten niku wis kadung tak asup
wis kadung nemplek kenemenen karo gurune. Nggih ta? Karo zamane wong alim sing sak zamane sampe kumolowani dawuhe niku napa? Wis gak ana maneh saiki wong alim. Wis gak ana maneh iku wong sing parek menyang Gusti Allah. Wis gak ana maneh saiki waliyun min auli. Entek. Niku kadang-kadang enten wong tua kaya ngeten niku gak krasa akhire niku napa? Gak percaya kare arek nom-noman, gak percaya karo generasi-generasi kiai sing berikute. Niki kathah napa mboten? Yen ditutup-tutupi dhewe. Nggih ta? Kadang-kadang padha gusi. Nggih ta? Sing sitok sik gus terus. Nggih ta? Sing sitok wis dadi kiai gedhe. Wis weru. Lah mek kiai niku dekne niku pancen dituwakno wong. Wonten ing majelis terbuka misalnya kados ngeten niku. Kepanggih. Nggih ta? Napa male wekdal dinas. Kadang-kadang niku ngajak guyon, kadang-kadang niku ngomong nyepelekno. Waras cak. Eling biyen cak yo. Mbayang-bayang biyen teman bareng mondok. Niki katane apa mboten? Mari ngono ngomong nang liyane, niku kanca kula biyen niku. Cuma dekne mboten lari nerusno. Cuma niku dadi kiai kula dadi wedhus. Iki lho. Sing kadang-kadang niki sing ndarakno hijabul a'zam. Ngerti? Kadang-kadang ngeten kiai sepuh. Kiai sepuh kula sik enom untung-untunge niku. Napa kiai sepuh niku? Mboten murui. Teng napa teng umate niku mboten murui. Ya apa iso dadi umat sing apik sing sae liwat tondo khidmah mulyakno nang kiyaine. Kadang-kadang mboten. Wong wis weruh. Nggih ta? Kiai niki sepuh. Nggih ta? Pun dituwakno wis pancen ngelungguhi wis duwe umat. Lah kiai sepuh niku nggih ta? Senajan nomor siji niku ndelok murite. Nggih. Nomor loro kadang-kadang ndelok mergo niku anake wong tuane sing dadi kancae. Nggih. Niki sampe tuwek, insyaallah kadang-kadang sampe matek. Nggih ta? Niku nyeluk dateng guse niku nggih gas-gus mawon. Niki kathah mboten? Mustine niku cara adab mboten ngeten. Diceluk niku. Diceluk kiai. Terus pundi kiai? Senajan niku anak murid. Senajan niku napa? Anake koncone. Aja ngono. Mergo niki wis dituwakno uwong, dituwakno mustine niku nggih diceluk iki. Nek muru iliane niki lho. Mek mboten sing tuwa dhisik minangka kiai sepuh. Muru imulyakno nang kiyaine mek cara Sayyidina Ali ana abdu man allamani walau harfan wahidan niku ya napa niki kathah napa mboten nggih kadang-kadang lara ati kula niku mek ndelok wong dingetenaken ya apa sih kiai sepuh iki tuwek gak ngerti tuweke nggih ta nggih niki kritik membangun. Nggih ta? Aja ngono. Niki kanggo mbimbing lare enom-enom niku lho. Ben ati-ati nggih, gas-gus mawon. Nggih ta wong wis perlu nyekel pondok, wis perlu duwe, wis dakwah ngalor ngidul duwe murid. Lho ngarepe wong akeh, Gus. Waras, Gus. Ngene. Ya apa kabar Gus ane, Gus? Nggih, Yai. Atuncek sisan. Nggih ta? Lho niki kudu dingerteni kaya ngeten niku kapan maneh nek gak sing tuwa muruki sing enom niku. Nggih ati-ati. Nek ana kiai tuwa niki. Nggih, Pun.
Jadi napa? Jadi kaya ngeten niku niku napa? Aja di stop-stop aja. Senajan kula lan sampean niku mboten padha karo para waliyun min auliyaillah. Mboten gadah rasa, mboten gadah kenyataan sing kados waliyun min auliyaillah. Wa alimun min ulama billah wa ibadillahi sholihin. Cuma liwat napa? Liwat al iman wat tasdik wal qabul ngeta la bizauq wal hal wal ayan hasil ngeta hasil niki nggih wonten ing sunggalipun hadis riwayat Imam Abu Mansur Ad-Dailami an Sayyidina Jabir radhiyallahu an Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dawu man balaghahu anillah syai'un fihi fadilatun fa akhadha biha imanan wa raja'an sawabah utawi raja'a sawabi a'tahu Allahu dhalik wa illam yakun kadhalik daipun Kanjeng Nabi mek ana uwong geta iku tumeka teng awake niku sesuatu keutamaan saking ngersanipun Allah. Terus uang niki nopo? Langsung mundut, langsung iman. Dateng ngersanipun Gusti Allah, dibarengi arep-arep agungi ganjaran saking ngersanipun Gusti Allah. Uang sing koyok ngene bakal diparingi karo Gusti Allah fadilah sing kaya wau kala wau senajan awake niku dudu wong sing kaya ngono kurang nopo sampean mirsani nopo mawon keistimewaan sing diparingaken Gusti Allah dhateng wali min auliyaillah sampean percaya mari percaya sampean pondhut muga-muga iso niru muga-muga iso ngene muga-muga aku ndadekno kaya ngono. Ya, paling ndak aku iso le ganjarane padha mek ngono. Tapi kenyataane wong niku mboten padha karo wali sing kaya ngeten. Wong sing kaya ngeten bakal dilunggukno karo Gusti Allah padha karo wali min auliyaillah. Iki. Nggih. Wis wali ngedhaipun Kanjeng Nabi. Amarul Imam At-Tabarani fil Awsat an Sayyidina Anas radhiyallahu an Kanjeng Nabi dawuh man balawahu anillah fadilatan falam yusaddiq biha lam yanalha mek uang iku oleh apa wae tapi atine gak estu nggih ta gak diestokno menyang Gusti Allah nggih ta padha wae kare wong niku mboten angsal pikantuk napa kemah. Jadi cidungan ini mawon nempen nggih. Muga-muga kula iki nggih kaya ngeten nggih. Ngeten. Nggih ta? Wong pancen nggih repot. Wong tiyang tang sak niki niku sing kathah, sak kelas kula sing kathah niku. Nggih ta? Sampeyan niku mek sing jeneng wong cinta niku diperhatekno napa merhatekno? Cintai Allah niku nggih diparingaken dhateng panjenengan niku cara kasbiah niku liwat sampean cinta teng Gusti Allah napa mboten nggih liwat sampean cinta kali uang cinta niku merhatekno napa diperhatekno
merhate no. Tapi sing kathah kula kalih sampean niku kepingin diperhate no. Ayo, ngene apa mboten? Kita kadang-kadang sampean mek pun kadung seneng karo wong. Kita atau saking sampean gedhe ati kali kiai sampean, guru sampean, ana wong sangka suwan menyang gurune. Lah si murid niku biasa ngumpul karo gurune. Kadang-kadang niku mboten sadar. Nakokno. Sing ditakon niku napa? Mau kiai gak takon aku ta? Iki murid sampel. Ayo, niki katane pembetin. Nggih. Mau kiai gak takon aku ya? Jawabane sing kaya ngeten niku napa? Nek dijawab gak ditakokno atine gelo. Nggih ta? Lah kok mek ndelok kiyaine gurune luwe parek karo wong bakal cemburu, bakal hasud. Niki, sing nomor telu, mek sampe dekne ngapiki, nggih, berkorban untuk gurune wong sing kaya ngeten niku bakar etung-etung. Wong aku iki gelek ngene, gelek ngono, kok pancet wae sing tak cintai apa guruku? Nggih ta? Nang aku wis pancet kaya ngono. Lah, wong sing kaya ngeten niku mek sampe kedaden mboten sipun senengi, akhire bakal undhat-un ngungkit, ngungkit. Niki kira-kira kathah napa mboten niki? Hah? Hati-hati. Kok eling niku. Biyen niku nek si awal marrah nggih pun dadi jagoan Sayyidina al-Imam Ibnu Athaillah radhiyallahu an niku meguru dateng Sayyiduna Syekh Abu Abbas al-Mursi radhiyallahu an. Saking cintai kali gurune sampai njaluk balesan. Paling ndak niku diesemi lah kalau gurune niku, paling ndak niku ditakokno. Ampun. Dan gitu. Enten kancane niku sowan dateng Syekh Abdul Abbas Al-Mursi gurunipun. Lajeng piyambakipun Syekh Ibnu Athaillah niku dawuh teng kancane. Kok diloken ya ambek perhatekno. Kira-kira kiaiku iku guruku iku nakok-nakok enggak? Coba. Ampun. Mboten antawis dangu si kanca niku matur. Matur yai, ana apa? Niku lho rencang kula. Sapa? Ibnu Athaillah niku lho. Bisik-bisik teng kula. Ngene. Nggih sing dipikiri niku napa? Jenengan niku lho eling napa mboten sih kali Ibnu Athaillah niku? Sok nakokno, sok anuta. Dadi atine napa mboten? Pun mesem Syekh Abdul Abbas Al-Mursi. Nggih. Santara dangu nggih, santawisipun lajeng Syekh Ibnu Athaillah niku sowan dateng gurunipun Syekh Abdul Abbas Al-Mursi. Saknalika dipun dawuhi, napa dawuhipun? Wihipun la tutalibu syekh bi an takunu fi khatiri bal talibu anfusakum an yakuna syekh fi khatirikum. Napa dawuhipun? Dawuhipun koniku ya minangka murid nuntut nuntut ya koniku selalu terbayang
selalu ono ing jerone atine krenteke gurumu aja. Iku dudu hakmu, iku hake guru. Niku. Hakmu iku cuma siji tok, ya apa atimu krentekmu selalu kon penuhi berisi gurumu. Iku sajane dudu kon sing nuntut. Ngerti? Fa'ala miqdari ma yakunu syai' indakum takununa indah. Ukurane kon iku ana jerone atine gurumu, sak pira gurumu ana ing jerone atimu. Lah nek sampe murid nggih utawa wong cinta diukur cara zahir terus kaya ngeten, gak ana marine wong-wong niku pancen jaluk lega kok. Kapan wong lega niku kapan? Saiki iki trimo, engke gak trimo, engke napa mboten? Mboten enten menungso niku lega niku mboten enten. Mek slagine dicocokno nuruti hawa nafsu, mboten diukur karo keimanan. Nggih ta? Kathah kadang-kadang kaya ngeten niku kathah digawe omongan gak nakokno ta, gak diteleki ta aku ambek kiaiku. Nggih napa mboten? Ya apa dalene kiaiku? Pirang dina kon petuk mbek kiaimu? Sakmene dina ngumpul iya nang ndi wae ngono. Terus waktu iku kiaiku nakokno aku enggak? Lho niku kathah kaya ngeten niku. Kenggantengen ta? Nggih ta? Kayuun ta? Nggih ta? Niki hati-hati niki mosok nggih tak kalah mbek nyanyine Bimbo niku. Napa Bimbo? Engkau dekat, aku dekat. Malah ngeten ta. Engkau jauh. Lho, ukurane niku awake dhewe. Nek Gusti Allah niku pun selamane qoribun mujibun nggih tetep parek, tetep niku. Gitu, tapi mboten parek zahir mboten, mestine parek cara kalbiyah, cara ruhani. Ya, lah mek parek niku mboten kalbiyah rohani ya, sampean dikancani guru ngalor ngidul. Kali sampean kae kula sing dinilai niku duduk sirine nure guru, tapi malah awak zahire guru. Allah tibane padha wae tang kiaiku. Ya apa ya kaya ngono, padha mbingkare wong kafir teng Rasulullah, ma li hadzal rasul yaqulut ta'am wa yamshi fil aswaq. Nene niki nggih ta, napa asyaddul hijab syuhudul musyakala wal mumasala. Wong niku nggih atine niku paling dialing-alingi kali Gusti Allah niku napa? Cuma siji tok. Ndilok wong liya sing minangka panutan menyang Gusti Allah, sing minangka dadi pikirane digawa menyang Gusti Allah, niku napa? Sing darane dadi alingan niku saben wong niku dipadakno karo awake dhewe. Allah padha bae. Ala wong pian yo ngono kok. Lha lak boleh ngeten akhire niku. Ngeta, lah wong sing kaya ngeten niku mboten bakal meguru. Bakal mboten bakal ngalap manfaat, mboten bakal ngalap hikmah saka wong liya. Mergo wong liya niku durung apa-apa wis dipadakno awake dhewe. Awake dhewe akhire timbul napa? Timbul gak trimo. Mek wis gak timbul gak trimo, bakal timbul iri hati, hasut-hasutan, saling menjatuhkan. Tukang becake kere-keran karo tukang becake, dodol sego goreng yo eker-ekeran padha dodol sego gorenge, gak kira wong dodol sego goreng eker-ekeran karo wong dodol es. Mekom mboten padha. Ben nggih, cetha cara ringkes napa kala wau sampun kula aturaken napa
wekdal Gusti Allah niku paring dawuh alastu bi rabbikum, apa aku duduk pangeranmu, wonten ing mriku niku sing jawab wonten tiyang kalih sing nomor setunggal ahlus saada uang sing bejo, sing nomor kalih niku ahlus syaqawa uang sing cilaka. Gita uang sing saadah niku pancen tawaan merek nggih ya Allah nggih, tapi uang sing ahlus syakowa oleh derek niku mergo karhan kepokso. Artine kepokso niku napa? Sik utak-utik cara akal untung rugi mengikuti kepentingan. Hati-hati mek wis gak cocok, walau kana haqqan, bener ya mek gak cocok besok ya bakal gak trimo. Ben nggih, ben. Jadi niki kala wau napa? Kula pun dudukno yak napa sifate ahlus saadah nrimo dawuh Gusti Allah, kale sak niki yak napa sifate ahlus syaqawa wong cilaka oleh nrimo dawuhipun Gusti Allah, oleh nrimo pitutur niku enten kene cara-carane niku enten sing ketok niku. Kali sampean kali kula niku lho padha mawon. Kon melok ngaji, ngaji. Melok zikir, zikir. Melok ibadah, ibadah. Waktu awakmu ngaji zikir ibadah, pikiranmu iku mubeng nang endi? Barang wis mubeng apa sing dadi daya tangkep pikiranmu ku apa? Terus ya apa sikapmu menghadapi kenyataan? Engga niki ketemu engke niku. Teng mriku sampean weruh, sampean ahlus saada napa ahlus syaqawa? Gitu? Mek cara ilmu sampean iso manfaat ilmune napa mboten manfaat? Napa sampean iku ilmune dadekno pengetahuan napa dadekno pitutuh? Ketemuan, ketemuan. Gitu? Bon. Jadi niki napa? Mergo sifate ahlus syaqawa niku mungkin dhisik. Yeah, niku mergo mungkin dawa. Mergo niki kula mungkin bakal nyangkut malapetaka-malapetaka. Bahaya-bahaya penyakit-penyakit sing bakal timbul. Niki kudu weruh, penyakit niku kudu weruh. Aku tak ngaji. Tapi karo penyakite ngaji yo. Gering. Nggih ta? Pokoknya aku dadi wong alim. Tapi sama ning kali kula gak perlu penyakite wong alim dadi penyakit. Nggih ta? Pokoknya aku kepengin wong dadi ngene, sampean gak ero penyakite wong sing kaya ngene. Pokoknya aku dunjuke sifat ngene, sampean mboten ero apa sing dadekno penyakite, percuma. Jadi cara wong amal ibadah, cara zahir, sampean boleh zikir ibadah mboten kok cuma mempelajari syarat rukune zikir ibadah, mestine sing dipelajari niku nak apa? Ya apa sing lelakon kula kali sampean niku zikir ibadahe ndadekno dirusak, gak diganjar, gak diterima karo Gusti Allah. Niku kudu bareng. Pun, nggih. Jadi napa? Insyaallah, nggih. Mangke wonten ing pengaosan wulan ngajeng. Nggih. Niki minangka penutup. Merga wulan ngajeng niki napa? Wulan napa? Wulan Recep, lajeng setunggal wulan malih napa? Hol Hol Akbar. Nggih ta, Hol Akbar wonten mriki. Nggih, lajeng kanca-kanca nggih minangka penutup nggih nutupi wulan kanggo ngadepi wulan Ramadan. Mugi-mugi pinaringan dawa umur ngantos pinanggih wulan Ramadan, pinaringan jembar manahipun, pinaringan sihah wal afiyah, dipun naungi, dipun lindungi dening Gusti Allah. Ata'atillah wattiba'i Rasulillah wa'tiqadil haqqi wal ijtima' wal iktida' ma'ibadillahi salihin, pinaringono istiqamah
tumakninah ing dalem angsalipun zikir ibadahipun napa malih wonten ing wulan Ramadan dipun tambahi angsalipun qiraatul Quran, angsalipun sholawat salam dhateng ngersanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ing dalem angsalipun tahajud dhateng ngersanipun Allah. Mugi-mugi pinaringan pinanggih malam Lailatul Qadar, Lailatul Qadar, Lailatul Qadar allati hiya khairum min alfi syahr, pinaringan cekap sedayanipun rezekinipun dening Gusti Allah, pinaringono sageta memenuhi sedaya amanat kewajibanipun ing dalem ngadepi urip kauripan menika, lancar sedayanipun, hasil sedayanipun min hawaijid dunyawiyah wal ukhrawiyah, dipun paringi pikantuk ridha saking ngersanipun Gusti Allah, bekto husnul khatimah, husnul khatimah, husnul khatimah ma'anaili syafa'atil uzma min Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Rabbana zalamna anfusana wa illam tawfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Waghfir 'alaina sabra wa tawaffana muslimin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adhaban nar wa adkhilnal jannata ma'al abrar wa amiddana an-nadra liwajhikal karim ya 'aziz ya ghaffar ya rabbal 'alamin. Wa sallallahu 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil 'alamin. Al-Fatiha. Pun mantuk kriyen nggih, sampun mantuk kriyen merga niki napa? Dipun niati sekaligus nyatus dintenipun Mbah Nyai Sepuh, nggih. Dados mangke insyaallah badhe wonten ingkang badhe dipun aturaken dening kanca-kanca pondok nggih, kanca-kanca al-khidmah nggih. Dados lenggah kriyen nggih. Monggo sami-sami tawasul dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa ta'ala melalui dhateng panjenenganipun Hadratus Syekh radhiyallahu anhu ardhahu wa annabi. توسلنا توسلنا بجاه شيخ عثمان الإصحاقي ولي الله سبتي الرسول. عثمان أنت شيخنا وأستاذنا بفضلك نمشي في أحسن سبيل. عثمان قابل كل شيء سميحنا في جراءتنا للكلام الساجل. عثمان سيدي عرفنا ككريما سميحا والعفو حقا منك حاصل. عثمان
Utsmanu ya abana inna lana ghannan jamilan fika ya nasla tahar rasuli. عثمان أنت ود أبينا علي من كان لكم بالإمداد باذلي. عثمان يا حبيبي إني تلميذكم ولي فيكم رحيم من تلك الأصول. عثمان قمت بالواجب لشيخنا عبد القادر جيلاني كتب الأبدال. عثمان يا أبا عارفين هانئا حزت كرامة من الله الجليل. عثمان بشرك بالمنى والعطاء من الله بجاه الشيخ والباتل. عثمان جينا ضيوفا وببابكم كنا راجينا من فضلكم الجازلي. عثمان بالنبي وبك الوسيلة إلى خالقنا بحصول الأمل. عثمان بالنبي وبك الوسيلة إلى خالقنا بحصول الأمل. عثمان أيها الكريم جود لنا كرامة ننجو بها من الضلل. عثمان ثم الصلاة على الحبيب محمد على آله الأبطال.
عثمان والسلام عليه عددا كل نفاس الأولياء والأبدال الله الله يا الله لنا بالقبول يا رب صلي على المختار طه الرسول على فينا باب مولانا طرحنا الحمول راجين منه المواهب والرضا والقبول يا فات يا خر معتي هب لنا كل سول واختم لنا منك بالحسنى نار القفول وهب لنا القرب منك واللقاء والوصول عسى نشاهدك في مرآة طه الرسول يا رب انظر إلينا واستمع ما نقول واقبل دعانا فإن تحت بابك نزول ديفان بابك ولسنا عنه يا الله نحول وظننا فيك وفير والآمل فيه طول وفي نحور الأعادي بك إلهي نصول في شهر رمضان قمنا بالحياة والذبول نبغى كرامة بها تزكو جميع العقول نسلك على الصدق في سبل الرجال الفحول سبل التقى والهداية لا سبيل الفضول يا الله طلبناك يا من لا اسمه الكون يزول ثم الصلاة على المختار طه الرسول والآل والصحب ما داعي رجع بالقبول بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين يا الله يا الله يا الله بحق الفاتحة و
وسرِّ الفاتحة ونور الفاتحة وبجاه من أنزلت عليه الفاتحة وببركات الجيلان والإسحاق الوسيلتين لمن تبين منه الفاتحة صلى الله عليه وآله وسلم. افتح لنا يا الله، افتح لنا يا الله، افتح لنا يا الله يا فتاح، وأهلينا وطلابنا وجماعاتنا ومن حولنا أبواب الخير، واهدنا سبل الخير، واجعلنا من أهل الصلاح والخير، واخلطنا مع خلطاء أهل الشكر والخير، واعملنا يا الله معاملتك لأهل التوكل والرضا والصبر والرضا والخير. واحشرنا ودا يا الله، واحشرنا ودا يا الله، واحشرنا ودا يا الله مع زمرة أهل الصدق والقرب والخير. إنك ولي كل التوفيق والخير، ودافع كل الشر والبؤس والضير. اللهم يا من وفق أهل الخير للخير، وأعانهم على الخير، ويسر لهم للخير، وختم لهم بالخير، وفقنا للخير، وأعنا على الخير، ويسر لنا للخير، واختم لنا منك يا الله يا الله يا الله باللطف والعفو والعافية والخير. إنك على كل شيء قدير، وبإجابة الدعوات الصالحات جدير. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, kinsik nggih alon-alon nggih. Ing riki kawula badhe ngaturaken nggih ingkang setunggal nggih. Benjang Senin malam Selasa malih nggih. Malam 17 Agustus nggih ngleresi dhateng 100 dintenipun panjenenganipun Mbah Nyai Sepuh. Kagem para ikhwan akhwat fil masyrab, menawi dangan manah wekdalipun saged kirim donga wonten ing menika dalu utawi enjangipun. Lajeng nggih minangka ingkang kados sampun kawula panjenengan sumerapi sedaya, saderengipun kula lan panjenengan sedaya mlebet wonten ing sasi Ramadan, wonten ing mriki kula lan panjenengan pendaya bikak utawi ngawiti ndasari kalian pinten-pinten majlis zikir, majlis maulidir rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam, uki majlis hal akbar dateng ngersanipun para guru-guru, para bini sepuh, uki dateng tiyang sepuh kalih kula lan panjenengan sedaya, uki dateng sedayanipun arwahil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat.